Iya, di plastik ya. Jadi anget terus ya, kok tekan-tekan ya mau. Ya, ini mana? Kita telepon dah, kita ngeli. Halo, assalamualaikum, Dek. Waalaikumsalam, Mas. Piye tok ora tekan-tekan jare ngateri? Di ngapura, Mas. Adik ae iso nerima. Adik yo meh omong, Mas. Koyone kok adik wis ora iso nglanjutke hubungan iki, Mas. Adik arep dicodhoki karo bapak iki, Mas. Di ngapura ya, Mas. Pakemi ya, Dek. Jare meh berjuang kan mati. Ayo kok mbek janda, Dek. Aku ini berjuang, Dek. Esok awan nongi, boleh rezeki. Kawin dandani. Padang wis tadi, saya ke omah lalir sing ngancani. Aku testo karo kowe. Aku cinta karo kowe. Nang opo kok kowe ngarani? Gusti, wae ora sabar. Jom menek ora? Ora. Ki menek. Kenapa kowe tega ninggalke aku? Kang, kenapa apa kesurupan? Weh, cacile kira sampe melu-melu. Ah, kenapa to, Kang? Ono masalah apa? Iki masalah ati, cacile rasa ngerti. Apa malu? Totake ah. Wah, apa ngotot garange? Ono masalah ati, Kang? Oh. Kang, ora usah dolanan cinta, ora gelem terluka. Alah, sajul ki ngerti apa, ora usah melu-melu. Oh, alah, garangan ki lho sing wis berpengalaman. Alah. Lambene ki apik tenan, ora iso apa. Nyong kok, Kang? Ngene, Kang, gak kandani. Kandani apa? Kang, nek dekne wis ora setia, mending ditangke wae. Bener ya? Ah iya, Kang. Wah, sumplake
kena ajeke mun panet tinggal. Ondone lagi mrene nggih. Kelanjingan ane semplak ya tahun jika ke ondo mana tiga mayu semplak action jangan lupa jangan lupa jalan-jalan ke Temanggung, jangan lupa mampir sini. Mestinya mau bujur nanti pi toh.